Kalajengaken Mas Arifin kalian Mas Gadang Pangukir. Saking para tamu, para pangkrisa budaya, adicara pasrahi wayang utawi kekayon bina sampun paripurna. Kalajengaken adicara ringgit wacucal sedalu natas kanthi lelampahan onta sinorabi ingkang dipun pratitisaken dhateng panjenenganipun Ki Dalang Prasetya kalian Ki Dalang Gading Pamukir. Anamung saderengipun wekdal kula sembahakaken dhateng dalang kekalih ambok bilih anggenipun kula nderekaken rurut-rurut cening adicara wonten ing dalu punika tartamtu kathah kekirangan saha kalepatan tan bangkit memangun suka kunjuk menganing wardaya kanthi andhap asoring manah kula tansah nyadong deduga nyuwun lumuntring sih samudra ing pangaksama kanthi panutuping atur kanthi sesanti hayu hayu arahayu ingkang samya pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula papan kula sembahaken dhateng dalang kekalih sumangga ngantos dumugi paripurnaning sapanggih. Sumangga dhuwur. Yeah. Om ilahing Om ilahing awit tamhastu purnama sidam Mastu srat pringbang jagat karana sirantandha kawisesaning bisana sana sinawung langan wilopo estu maksil lestantun lampeng buddha jinantur tutur katula tetela tela tulat mrih labdeng paradya. Wene Rosita ngupama parameng niskara karana dya tumiying jaman purwa. Wene suda trah ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangke tekap wasananing gupita tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa manggung panggeng panggunggung samurwengkata. Suh Rabdata Pitana linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasan saya karaos. Mulat sarira hangrasa waniruh ing dirumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarwa wus cinakop ing carita ala becik bener luput wus gumelar jroning pakeliran. Yaiku kang sejati hamriksani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra darumyang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sahari ratri hangediri bawana. Para weng tekeng duksina gilir gwanti tanpa kembo. Temahan dadi petangan dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinerambun kaya jawah pating karembiah dadi pepadhanging kutu-kutu awelang atoga buron wana myang buron toya dadya bebranaan kang tanpa wicalan janma manungsa tinitah priya lan wanita sapontha-pontha anut golongane dhewe-dhewe. Anenggih negari pundhita kang kaeka hadi dasa purwa eka marang sawiji adrinuwih dasa 10 para aran kawiwitan duksina marang kawekasan. Sanadyan kathah titahing Jawata ingkang sinangga ing pertiwi kasongane akasa kaapit ing samudra laya. Racak sami hanggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke. Yekti ingkang sinebat negari Ngastina ya Kuru Janggala, ya Liman Benawi, ya Gajah Hoya. Pramila winastan negari Astina karana ing nguni yasane Prabu Hastimurti. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 datan antuk kalih sewutan jangkep sedasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi karta tata toraharja. Sigra kowe nenangno jejuluk ira Nalendra ing Ngastina. Lamun marang kathah yen mantri punggawa buta raseksa pandhita peparap dewa bebisik. Lamun ratu kawenangake ajejuluk sinten to dasa namanira dasa 10 nama kekasih menang ajejuluk Sang Prabu Duryudana ya Suyudana ya Jaka Pitana ya Kurupati ya Gendari Putra. Dasar Narendra kundang ing Rat Pramudita berbandha remen anggeganjar marang kawulane nanging kirang mersudi ing reh tata kramane kadang 100 kang nyentana denuja kesenengane. Marma Sagung Prakadang Racak Sami Adigang Adigung Adiguna. Nujari sajuga Sang Nata kepareng miyos pinangkil munggil sitinggil binaturata. Lah sinten wau ingkang kepareng caket mangarsa kalian Sang Nata? Lenggah mabukuh amare kelungka lir konjeming pratiwi. Tuh menika Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Trigantalpati. Kaleres paman kalian Sang Nata, mila kinarya dadi warangkaning Sang Nata. Patih Harya Sengkuni mangkaraken lenggahnya Sang Nata ing Mandura nenggih Sang Prabu Baladewa, ya Balarama, ya Kakrasana. Dene tindhing Prawadya Bala Kurawa pesowanipun Raden Kartomarma, Prakadang Kurawa miwah para sentana Bupati Nayaka. Hadir mblabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Nati kaya doyong-doyong pacak suji ning alun-alun. Sang Nata dupi mulat pasewakan sampun ketingal. Mila rasa hamedhar sabda dadi mangkono pangudas maning driya ingkang dereng kawedharing lathi. Sritena ning pasewakan Sritena ning pasewakan busana busana kang maneka warna maneka warna sebak puspiteng udyana miang pancrah sarwa rukma Ingkang manik Narawata Abra prabanyo kenyaring teja liwaran lir kilat sisiring dade wimbuh kakondo mrek mingin katyuping samirana monto separan kang mangambar kungas ing ngebeki madyaning pasewakan tandya. Lang leng gatining kang awan kang saba-saba nikeng ngastina samantara tekeng Tegal kurunarar ya Kresna laku sireng Parasurama kanwa Janaka dulur Narada kapanggihing ika Tegal miluri karya Sang Bupati Sang Bupati. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Paman, Paman Arya Suman, Ayo ndadekake guguping manah pakenira menira piji mangarsa paman paman Trigantalpati. Kawula nuwun nun inggih nggih anak Prabu Duryudana. Sakelangkung gurawalaning panampinipun ingkang paman ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Duryudana. Wonten ing Jawi sanget kuwatosing manah pindharan salamba pinanjering alun-alun katempu ing samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngersa paduka tebih saking raos kemarasan kok nggih. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu kawula nok nun inggih nggih anak Prabu Duryudana. Nggih paman, ingsun percaya pun paman minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mara diage matur marang jeneng ingsun. Samendang aja nganti ana kang karempit. Paman ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten wonten ingkang badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa lan bangsa kok nggih. Mendhakipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun gegladiolah kridaning aprang. Sakwanci-wanci praja paduka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Duryudana. Pun bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandemna kok nggih. Nggih paman. Ndadosaken bombong ing raosing manah ingkang putra ing Ngastina. Ora liwat pakaryan kang utama tindakna saklawase tan kaprayogakna anggen si paman leng rawuh paduka bapa pen bapa pandhita ing saka lima. Oh, gathok blakothok walokepon. Samarante, samarante hawelah, hawelah. Nun inggih, Nger, nun inggih. Tansah pinaringan kawidatan, mboten wonten sambi kala swanipun ingkang bapa ing saka lima. Mangga widada niskala sowan kula tebih saking rubeda. Ingkang bapa ngaturaken pudyastutinipun bapa kunjuk wonten ngarsa paduka. Nger, Nak Prabu. Nggih. Sampun kula tampi akarya bombong ing raosing manah. Mboten langkung dipun sekecaken jengandika lenggah bapa panembaning saka lima. Oh, nggih, nana, nana nggih. Sampun boten kirang prayogi swanipun ingkang bapa ing saka lima. Anak Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa sawetawis lenggah wonten ing Datulaya Praja ing negari Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sahandhap pepada paduka. Kanjeng Koko Prabu sembahan kula pangayoman kula ing Mandura. Koko Prabu. Wah, jagat dewa Bathara iki. Iya Yai. Salangkung katedha kalingga murdasih. Kula martanipun Yai Prabu dhateng Raka ing Mandura. Sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngarsa jengandika Yai Prabu. Kula tapi akarya bombong ing raos ing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu sembahan kula. Kawula nana Nyai. Sampun boten kirang prayogi pisanganipun ingkang raka ing Mandura dinten samangke menika, Yai. Namung semantena Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyong dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung boten lega raosipun ingkang rayi Ngastina menawi dereng wonten piyosing pangandika paduka keparenga hanglu birna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi. Anggen kula wantun hamboyong rawuh jengandika Koko Prabu Baladewa. Wah, ladalah jagat Dewa Bathara Yai. Sampun ngantos paduka paring dawuh ingkang mekaten kula wau. Mestinipun sampun satrepipun menawi ingkang raka katimbalan tumuli sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang raka menika minangka dados pengayomanipun kedah tanggel jawab. Mila dinten samangke kula gelak lampah kula prapting negari Ngastina. Wawan sabda kalian paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih rikalenggahan samangke ingkang raka kedhawuhan sowan wonten ing negari Ngastina, Yai. Garing sampun samapta ing gati saega ing diri. Ingkang raka sampun prapting Datulaya Praja Ngastina, sumangga kula aturi jengandika Yai enggal paring pangandikan. Enggal kababara ingkang saekti, Yai Prabu. Semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan kok nggih. Semunipun radi kaget manahipun bapa. Teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Mugi wonten sukalilanipun penggalih paduka angger anak Prabu. Keparenga hamba barna dhateng ingkang bapa ing kepatihan menika. Janjanipun menika wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh saking paduka anak Prabu ingkang kados pundi lak ngaten. Senajan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi. Teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lawan padatan ndadosaken kejot manahipun ingkang bapa. Nger menawi kepareng kula aturi kawedharna ingkang akathah tumunten kababarna angger Prabu Duryudana. Hanjra ingkang puspita rum kasiliring samirana hambre sekar kadung ko ngas gandanyo. Maweh raras retnaning driya. Wonten dawuh Yai. Rikalenggan samangke kula boten badhe ngrembak perkawis negari miwah kanarendranipun ingkang ngrayipun Duryudana. Namung dinten sakmangke kula badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina. Inggih menika kulawarganipun ingkang rayi pun Duryudana. Lho, wonten menapa Yai? Menapa wonten perkawis kang ngembet dhateng ingkang garwa paduka nenggih pun Yai Ratu Banowati? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kaluwarga paduka sanesipun Yai? Kepareng hamba Barno dhateng ingkang raka ing Mandura, Yai, Yai Duryudana. Nggih. Waleh-waleh menapa Koko Prabu? Tigang dinten kepengker kula nampi tetangisipun atmaja kula si Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana gandrung-gandrung kapirangu kalian salah satunggiling wanudya. Wekasan nangis wonten ing pepanggonipun ingkang ngrayipun Duryudana. Piyambakipun mothah kepengin dipun dhawuhaken kalian setunggiling wanita menika kala wau. Prastyanipun Lesmana menawi boten kasembadan anggenipun badhe anggarwa dhateng wanudya kala wau badhe dipun enthengaken pejah gesangipun, ndadosaken kagiyating manah ingkang ngrayipun Duryudana. Ngemuti bilih anak kula jaler menika namung Lesmana Mandra Kumara ingkang benjang kula gadhang-gadhang supados nglintir keprabonipun ingkang rayipun Duryudana menawi kula sampun kepareng lengser keprabon. Menika ingkang dadosaken jibeking manah kula Koko Prabu Baladewa. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Nuwun sewu Yai. Paduka menika Narendra Gung Binathara jagat menika ngantos kebrebegen dhateng ngumandhangipun Narendra Ngastina. Narendra berbandha bandu sentana. Paduka menika Narendra ingkang berbandha, tegesipun paduka menika Narendra ingkang kasugihanipun seprapat jagat. Narendra ingkang sugih bandu tegesipun paduka menika Narendra ingkang ngabebela raja. Menawi namung babagan badhe malokramaken ingkang putra pun Lesmana kemawon teka dadak wong ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten. Mestinipun anggenipun badhe malokramaken ingkang putra menika wonten wigati dene paduka ngrawaken para sepuh madyaning Datulaya. Lakar kalersan mekaten Koko Prabu. Bloko suta blakotan terus terang kemawon Koko Prabu. Jibek manah kula amargi gagas dhateng kawontenanipun Lesmana. Menawi ingkang dipun gayuh menika lamaking wanudya kemawon tartemtu kula boten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanudya menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah, namung dados pasulayan Koko Prabu. Liripun paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu. Ingkang dipun gayuh kalian Lesmana menika nun inggih putranipun kadang kula panengah Pandhawa si Janaka, putra ing Madukara ingkang sesilih Dewi Janakawati. Mongko kabar ingkang sampun sumebar, pawarta ingkang sampun warata, Janakawati menika sampun kapacangaken kalian salah setunggiling putra Jodipati. Atmajanipun Yayi Werkudara nenggih Siantasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Ing atasipun ngarah wanita kemawon kok inggih ingkang sampun pacangan menapa mboten badhe saru dinulu, menapa mboten badhe ngembet dhateng wirangipun tiyang sepuh menika Koko Prabu ingkang dados sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing pasewakan agung ing Rikalenggan menika. Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara Yai. Nggih, nggih. Leres pengendikanipun Yai Prabu menika sanes bab ingkang gampil. Nanging prayoginipun dipun rembak sabab menawi sisip sembiripun samangke lajeng tunguli ampyak awur-awur anglamar dhateng Janakawati ingkang sampun kapacangaken kalian anak kula pun Antasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejane malah ngembet dhateng ingkang sepuh. Tegesipun ora padha sing padha panca bakah, sing padha ora trima, ora urung sing tuwa-tuwa. Menika mangke boten sae kedadosanipun, Yai. Nggih. Kasinggihan mekaten. Paman Arya, kula wonten dawuh nggih. Miturut pemanggihipun paman kados pundi? Nah, lek niki nun sewu nggih, nun sewu. Mboten nama kula badhe hanglinci picarang apapak. Namung tumrap ingkang bapa ing kepatihan, ah niki tumrap kula lho niki. Janakawati menika leres sampun dipun pacangaken kalian wayah kula pun Antasena. Ning tembung dipun pacangaken menika lak dereng resmi, nah menika lak dereng sah. Tegesipun menika tesih milik umum lak ngaten. Lah menika iki wong nembe pacaran. Lak padha wong pacaran to niku. Wong pacaran menika adine namung werni kalih. Nek jodoh nggih kados lirik lagu Manggiya Lestari nika. Menawi mboten jodoh anggih sewu margenipun anggenipun badhe pisah. Menika. Ah menika terus juntrungipun rungkat entek-entekan. Langkung-langkung Antasena kalian Janakawati anggenipun pepacangan menika dereng dipun adepaken kalian para sepuh. Lah menika teges lak dereng nampi lilahipun tiyang sepuh dados Janakawati menika tesih milik umum menawi cara gaulipun ngaten menawi cara kula ngaten menika lho nggih. Oh, Nger. Kula kok rada cocok kalian pemanggihipun Dipati menika. Jernyatanipun Janakawati menika nembe dipun pacangaken kaliyan Antasena. Wong sing dipacangke menika saged dipun ruswi, Nger. Kanton kados pundi mangke caranipun supados si Janakawati menika purun dhaup kalian wayah kula pun semana. Menapa dipun iming-imingi Mas Picis Raja Brana? Dipun iming-imingi kalenggan derajat pangkat kula kinten samangke badhe saged kelampan, Nger. Tumuli nilar dhateng pun Antasena ning samangke tumuli teluk kalian wayah kula Lesmana Mandrakumara. Bawa Durna. Kula, Nger. Nuwun sewu. Janakawati kaliyan Antasena menika sampun dipun pacangaken. Kenging menapa Bapa Durna lajeng ngaja-ajahi dhateng Yai Prabu Duryudana supaya misahke katresnanipun si Antasena kaliyan Janakawati. Nuwun sewu, Nger. Tiyang dipun pacangaken menika lak dereng resmi ta. Tegesipun tesih saged dipun suwun, tesih saged dipun rebat. Gumantung kalian jejeg adeg-adegipun temanten kekalihipun. Nek sing diarah temanten wedoke, nek temanten wedok ora jejeg adeg-adege menika kathah lho, Nger. Sampun dumadi wonten pundi-pundi papan. Sampun dipestheke tanggal sakmenika sampun palakrama. Tanggal semanten sami bebrayan ning ya iso mung kurang 3 dina lajeng sami pisah. Lho, menika lho. Nipun bapa ing saka 5 samangke kula ingkang badhe pados rana anggenipun misahaken Antasena kaliyan Janakawati. Nggih, Bawa Durna. Ngagem cara ingkang kados pundi anggenipun badhe misahaken lan. Nah niku ingkang samangke saged dados jalaran anggen kula misahaken Antasena kaliyan Janakawati. Pun bapa matur kaliyan Werkudara supados dheweke ngendika kaliyan Antasena bilih kedah pisah kaliyan si Janakawati. Ngaten. Nah menawi kula Werkudara menika mboten ndharatur kula, tegesipun mboten saruja kaliyan atur kula. Wah. Badhe kula ajrih-ajrih niku wae. Kula ajri-ajri menawi kula sampun boten ajeng ngaku menawi Werkudara menika anak kula. Ngagem cara kados ngaten menika tartemtu Werkudara mesti ajrih. Mila sampun kuwatos ger pun ingkang badhe ngombyongi. Bawa Durna. Tiang paring pangandikan menika gampil. Neng nek nglakoni angel. Oh, nek tumrap kula mboten angel kok, Nger. Sampun, kula aturi pitados kalian pun bapa, menawi anak Prabu Duryudana samangke mboten pitados kalian pun bapa. Menawi Lesmana samangke gagar wigar anggenipun dhaup kalian si Janakawati. Oh, kula pasrah kabrahmanan kula. Kula mboten badhe mapan wonten Sukalima mboten napa-napa, Nger. Walah Kakang Durna, Kakang Durna kowe iki arep nemoni lelakon apa? Sampeyan disumpahi kok kedhuwuren, aja dhuwur-dhuwur mundhak kesamplak pesawat. Walah ming sumpahi kok nganti pasrah kalian derajat pangkat panjenengan to Kakang Durna, Kakang Durna. Napa jenengan mboten kemtan? Lah, lah kemutan bab napa Dik Patih? Sampun kelampahan mboten namung sepisan menika. Putu kula Lesmana menika anggere nggayuh sawijine putri ratu mesti ora klakon. Ngarah anak pendhita ya mesti wurung. Alah alah ndemeni wong bakul mie ayam ya ora klakon lho. Kok arep oh alah arep ngarah anake Janaka. Oh alah. Ngono ki piye to Kakang Durna, Kakang Durna? Oh, nggih, nggih, Dik, nggih, nggih. Sampun, pun nggih, pun. Lalakon sing sampun nggih. Sampun. Ning wekdal dinten menika mesti kelampahan kok Dik Patih. Waton Lesmana Mandra Kumara menika estu tresna kalian Janakawati, semanten ugi Janakawati kedah tresna kalian Lesmana. Amargi menapa? Amargi tresna menika nuwun sewu. Gegaranipun namung katresnan ibarate kaya wong keplok menika kedah asta kalih. Kudu tangan loro. Ora ana jamak. Wong keplok tok mung nganggo tangan siji. Ah, ora ana Dik Patih. Mboten enten, mboten enten. Umume wong keplok niku nggih mesti kedah ngagem tangan kalih to Dik Arya. Ngaten nggih Kakang Durna. Berarti katresnan niku nggih saged diembakke kados tiyang keplok. Lak ngaten to niku? Oh, nggih, nggih, nggih Dik Patih. Neng ya kudu dinyatake. Lah niki carane nyatake kados pundi? Nah, menika kula namung nderek purbawasesanipun anak Prabu Duryudana. Wo, lah ora wurunga. Kok ya takon kono-kono, iyung-iyung, iyung-iyung. Pawan Sengguni. Kula wonten dawuh nggih. Kados pundi anggenipun nyataken Lesmana anak kula menawi sampun tresna kalian Janakawati. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra katimbal sowan wonten ing pasewakan agung menika nggih. Tumuli dipun tanting menapa inggih sampun nggadahi raos tresna kekalipun menawi sampun nyata-nyata nggadahi tresna sakmangke mboten wonten margi malih kejawi namung dipun dhawuhaken kok nggih. Menawi pemanggih kula kok ngoten to nggih, anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang kadri gumulung mangra empak ponggong kadri gumulung mangrembahing mojo gurudo gurureka kiri kiri gurudo gurureka kiri kiri gumregut magut mangajab. Om Arya Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Tumuli jengandika supados tumuju wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Nimbali anak kula Lesmana Mandra Kumala supados minggah ing setinggil Binaturata. Nun inggih nggih, nun inggih. Menawi lakar mekaten ingkang bapa ing kepatihan yen pamit madal pasilan hanimbali ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Nggih, ampun kantos kados lari alit Paman Sengkuni. Lengguh nggih. Nggih. Irim-irim hong kembang popong tarate bang rarayungan loma lengkung hong katiyuping maruta manda manggut-manggut yen asri katulu Mure sem-sem ingkang sarwa raras. Anakku nggir Lesmana Mandra Kumara. Kula wonten dawuh Rama. Papan Sangguni. Kula wonten dawuh nggih. Jenengan manggi Lesmana menika wau wonten pundi? Wah, wau niku mboten wonten kasatriyan ing Saroja Binangun kok. Lho, lha wonten pundi? Wau niku nganu malah tetek teng Pasar Suko Kidul mriku. Kok dugi mriku menika? Lah duka ala wau ning kathah tutup gendul wirang-wirang ki duka wau. Bocah rada edan. Anakku nggir Lesmana Mandra Kumara. Nggir cah bagus padha rarja sak praptamu Lesmana Mandra Kumara. Nuwun wonten pangandika ngadhawuh Rama. Amit pasang Kalimantabek tinebihna ing ladune dumawaing tawang towang tawang towang tawang tawang tangis linepatna ing tula tolak angin Rama. Iya. Iya nggih. Keparenga kula ngaturaken sembah sungkem sampeyan dekem kula antem. Sembah kula kunjuk Rama. Yo ndak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana. Kula pundi saengga jejimat paripih ndayanana ing gesang kula. Yo Lesmana, prayogakna nggonmu lenggah ana ing ngarsaning ingsun. Nun inggih, sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Aduh, yung yung ngalah iki aku arep omong apa iki. Wayah Mas katuran karaharjan to nggih. Nggih. Simbah Patih Sengkuni. Wilujeng eyang bekti kula kunjuk. Nggih, nggih, nggih kula tampi nggih dawah sami-sami. Nggih, Yang. Printen dalu kula mboten kendhat anggenipun ndedonga mugi Yang Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.